Jam piro iki, Lur? Jam piro iki? Jam 12:04. Aduh. Sik tengah bengi. Sarah liya ket sore, sengaja wis turu, Lur. Ben bengi ngelilir, ya toh. Mergane Sarah liya arepe nyopo netizen Bang Sewot omahe Jakarta. Iki ya. Bang Sewot iki lek bengi urip. Tapi lek isu awan sore mendelep. Maksudnya lek bengi Bang Sewot iki mesti komen ning channel Sarah liya. Bang. Iki mumpung bengi, Riko mesti ning ngarep HP-mu. Mesti Riko saiki lagi ngemek-ngemek HP-mu ya. Deloki kontene Sarah liya. Bang. Riko iki apa gak kesel ta? Gitu. Bedino nesu, bedino ngamuk, bedino komen sing panas-panas itu. Saiki sing salah sapa? Aku apa Riko? Lah Riko entuk bantal enggak ndang ngirimi nomor WA gitu. Lah terus bantalnya tak lelang ini penggemar liya. Terus Riko muncul beberapa bulan lagi. Sing salah sapa itu? Bang. Aku gumun ambek Riko gitu. Saiki ngene Bang ya. Mas ya Riko ngelakne aku itu. Babah. Gak ngurus, gak ngumun, gak ngereken lah. Gak ngereken aku itu. Tak waca tapi hatiku gak panas itu. Saiki ngene Bang. Lek Riko pengen bantal warna pink. Oke. Sampeyan kan duwe nomor WA-ne Sarah liya. Mok save itu. Wes WA. Saiki karepmu njaluk apa? Lek bantal pink saiki urung siap. Eneke guling iki ya, warna pink. Apa tak ijoli guling iki ya? Piye? Ya. Riko iki jan aja. Apa gak kesel ta ya? Gumun aku. Kok gak kesel gumun aku. Komene jan. Men ngamuk. Terus diamuki gak ngreken. Aduh. Lek aku ya los. Masih mau elok nanti elek. Orang gumun ya. Plus orang gumun aku. Gitu. Plus. Saiki ngene, gitu. Awak dhewe saiki berdamai, gitu. Berdamai, gitu. Aku ngerti Riko penggemarku dari awal ya. Dari pertama kali Sarah liya bikin konten subscribe 90. Saiki wis subscribe 4.000 lebih. Sampeyan wis merapat dari dulu sampai sekarang gitu. Wis ya. Lek aku duwe salah, ya sepurane ya. Kuwi lek Riko gelem nyepurane gitu. Iki bengi-bengi lho Kang ya. Awake dhewe gak usah berdebat maneh gitu. Kalau Bang Sewot, Bang ya. Gak usah berdebat maneh. Wis tak apa iki ya. Aku ngalah lho ya. Tapi cepet WA ning Sarah liya atau apa inbox, apa komen, alamatmu kirimono ya. Engko tak kirim iki ya. Tapi iki riyo ya iki Bang Sewot ya. Dadi nak riyo ya paketan kirimannya agak lama, ya kan? Paling seminggu 2 minggu. Lek Riko gelem. Lek Riko gak gelem ya gak maksa gitu. Lek Riko gak gelem ya panggah komen ngamuk-ngamuk nesu-nesu itu. Atiku ora panas, ora apa-apa babah gak ngurus, moklokne gak ngreken gitu. Wis aku semarem iki bengi-bengi iki. Iki mesti sampean delok iki to. Delok kontenku iki ya. Lek gelem ayo langsung merapat, ra gelem ya wis selamat bermarah-marah ya. Sak teruse nesuwo gitu. Gak ngumun gitu. Lek gak seneng channel Sarah liya blokir atau dilewati, scroll gitu, skip ya. Gumun aku.